Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini ketemu lagi di podcast kecil-kecilan ya. Ini ada youtuber dari desa ya, youtuber ya dari desa. Dari saya sendiri youtuber Agung Nur Saladin, Mas Sujinom, youtuber Sujinom dan John Yono. Nah, di sini saya ngobrol-ngobrol sedikit ya. Jadi cerita-cerita ning wong desa. Ceritane wong desa kepiye. Lah iki ceritane sing paling konyol coba saya tak tanya satu persatu antarane Mas Sujinom karo Jonyono. Jadi ceritane sing paling konyol ning desa iki kepiye nek sing menurute kowe kelingan ki isin wektu iki kepiye? Nek jamane aku cilik iki lho, nek ning pas saukeh kuwi Mas Cawke. kuwi musuh ya wis Biasanya rombongan. rombongan lah wis mesti kita. Ngono nek jaman ngabul. Ngabul ya. Iya Kan nek ngedunke. wong Indonesia ra ngerti ngabul ki. Berarti yo ngadangi truk ngedunke mbahku kae. Oh. Akeh ngenteni truk-truk kuwi to, Iya. jaman biyen. Iki ngenteni truk iki yo mesti biasa cah nom to. Nah, Cah nom iki. Cah nom ya biasane ngono kae. Mbuh teko mlaku-mlaku nang turut omah karo ndelok nginjeng-injeng wong wis endi. ngintip ya, ngintip. Ngintip wong turu apa nginjeng wong turu ngono kae. Mbok ana sing pas melakukan mbok ora. Yo wis to ngono kuwi. Nginjengi wong. Nginjengi pas wong ngabul. kuwi nek pas jaman Ini biyen. pas cilik Pas tapi. cilik kuwi. Jadi serune nang kono ya. Nah yo iya kok. Iki Seru. rame-rame masalah eling anu. Heeh. Jadi angger wong iki apa ngalami ya. Ngalah ya ngalah. Karo Sujinom dhewe piye nganu tetep Nek nek aku wis tau ngene, ngalami. Nek kene nang nang ngalami ta. Jadi ning nggon kidul mian to ana kaya gubuk sing gedele kabar-kabar nek Pak Mina. Oh, mah kosonge. Mah kosonge to. Mah kosong. Nah. Kok cauke. Heeh. Lalu nganu kan ngerti jame. Biasanya jam setengah 10 iki do adus ngono to. Dadi wis Nah, wis sekitar jam 09.00 wis mulai do parkir do mlebu. mlebu ning omah kosong wis. Omah kosong. Heeh. Kaya ben aku wis tau melu kuwi. Ora jaman kono kan pas aku mesti juga adus mesti nang kono. Nang Adus kali, nang kono kali kuwi. Kuwi mesti kuwi. Mau iki wis muni do wis nginaine to wis wis do anteng. Diralah jadi do kuwi kejeblos. Asik kita kawak ae to. Langsung sing atus ngerti. Wah, kowe yani dom kowe wis ketemu sing kawak. Oleh guyu kepikir-pikir arep mlayu. Mesti konan ora mlayu kok nek diparani kok oleh kayak ra wis to. Nek aku mesti nek posisi ngono kita mesti nek pomo yo ora usah mbako yo ora usah apa mesti nek pomo jenom lho iki tamu. Jenom ya. Nek aku mesti yo kuwi gaweane iki karo Ipin. Karo penjol kuwi njeng wong. Nek dhisik kene kan. Tenan. Kuwi bengi-bengi ya mesti. Yo bengi. Ora ana kegiatan ngono teko Oh, mlaku-mlaku ngono ya. Dadi kene dhisik iki do main lho kan. Main. Heeh. Nah, ketok ana wong adus kuwi langsung do dikukup lho. Nah, sisan arep bablasan nginjing paling to. Ping Main main lah leren sikile dhisik. kejeblos kuwi ya ngekek. Dadi ngene kuwi ceritane waktu-waktu enom ya. Dadi kabeh ngalami ya. Nek aku pas jaman cilik aku kuwi adusi anane nang Sileng karo nang sapa kuwi? Silang. Nang cedhek Miyanto ae yo. Miyanto. Nang Sileng mah apik meneh pemandangane. Wong sing sebelah Dadi lor. karo ya. Ora, sing sebelah lor Sing iki. lar pemandian wanita. Pemandangan ku mesti ninjau sekon dhuwur kae, engko lebare bareng ninjau digur nang kedunge kuwi. Kuwi mesti Kaya nek biyen. sampean kepiye? Nah, aku ya biyen ya ning Silang wis pernah. Dadi alasane kan biyen usum ora usum apa kuwi bedil apa kuwi pompan kae to. Kan nggawa tele ana telene, le nginjengi ya nggawa tele saka jarak adoh kae diputer-puter cilik kae celok Nek cedhik. iki semarung ngerti jaman tele nek aku kan. Belum ngerti. Ono blasane mah nyedak kae. Kalau ngarani golek urang barang kae iso. Nyedak sing adus sing golek urang. Ayo ora cedak ora cedak banget. Dadi kenakalane ngono kuwi ya. Dadi Ya kan jaman cilik biyen ya lho. heeh. Durung kae. Nek iki jaman biyen aku iki ya aku mbakku iki. Heeh. Mesti nek pesen layangan mbahne bapakne iki. Pesen layangan. Ya. Wah, kuwi mesti layangan paling jos kae kon Pak Suji kuwi kok. Pesene kan gawe paling gedhe iki Pak Rusito. Yo. Diametere ukuran gede ngono ya ukurane ya. Mau diuluke nang kidul omah iki tak cekeli aku PI di toko kok ora salah. Bosok gegere to. Gegere. Iya. Berarti tambange kuwi nggawa tambang Tambang pemean. pemean kae ya. Muncul nek pas anu rame tenan kok. Pesen layangan nek ora kuwi nang ngene sik wong seganan ae yo. Nggo di balai desa kan mesti gawe layangan. Layangan ya.
Sarwito. Nah, kan mesti Sendalen ya. layakane sendaran mesti kan. Lah ya kuwi jaman biyen. Nek tembako pas musim tembako lah mesti ketiga barang gede mesti do layangan to. Lah liyane kuwi kan biasane sembako kan wong akeh to. Do ngabul kuwi do apa jenenge ngedunke mbako. Lah kuwi kan kadang yo ana rambutan yo diopek ana pelem yo diopek. Sik mesti pelem. Nek kali nang bengi kaci wis tutup ae yo. Kuwi mesti Dadi kan ya. kaci wis tutup mesti kuwi. Nek mbiyen hitungane jengkel yo. Karo rombongane nggih. Komendiane yani dumbu, ade mesti kena kurting. Dikurting cilik-cilik dikurting. Wah nganti awas isuk nek gedhe anakmu tak genti ngono. Nek tak jengkele. Dadi dikurtingi Umpamane umpamane kerja mesti sing cilik kon sing sregep yo. Ndelik dangati. Jaman Dhewe ndelik kaya penjol terutama. Wah kan ndelik-ndelik. Ndelik yo. ngumpet-ngumpet ngangkat ping pira ne Aduh iki Pak Yasir kok tau dan. Aduh iki sak truk kok ngusung ping 3 aja, penjol ilahe dan to. bagiane luwih akeh. Nah, bagiannya padha cah gede. Wah, seneng. Kan nek arep ngedem kae mbiyen ket jaman wulu. Wulu ki 1003. Oh. Dadi cah cilik lumpuk kowe. 1003 kadang kok kene dielok karo cekot. Engko sing cekot sing njaluk 400 kene wis 300 Ijaz dikurting 2 kali. Wis dikurting karo yani dumbo ijaz dikurting karo cekot ngono kuwi wae. Nek aku kopi gak nganu karo dumbur ae nanti. Karo dudul nek wis rada ya jan cah nom ya kan jedo seneng jamu ya. Mbok ra ketok supir-supir ora jorakane mbakku ki tak jaluki anak ya. Jaluki gawe jamu ya. Ah iya. Tuku Mesti ngono ku ya. Ah iya kok. Rame. Nek dumbo awake kok awak yo. Kan nek kaya dumbo kan ijo rada ayo. Medeni lah gitu. Ono wis paling disungit karo Busri jenenge Busri. Jenengane Busri ki sing nanggon Pak Musahid. Wah kuwi. Wah aku paling disengit tenanan. Wis. Dadi biyen ngasih nganu ya, ngedungke mbakku ki ngasih Apa kualahan. juragane barang nganti apa lho ndak? Nah, apa? Ki mbakune sapa? Ki mbakune sama sing medhe ngene ya. Terus sopir-sopir truk kadang kudu apal karo yani dumbo kudu apal. Nek jangkale pas truk banter kaya adi kunjung ora menang desa kaya banter. Anu kalingan iso ya. ora bombalangi teke wae. Aku ndelik nang kebone Pak Mbak Sodik kae jamane truk banter-banter bualine balangi ya. Asor iku ora iso nyingkrak to, nekat nyingkrak truk iki banter. Keser. Colot iki kontal nggon omahe Mbah Bingang biyen, ana gedang-gedang tujono aku tampal gedang kuwi sore iki. Oh, Wah nek ora bundas-bundas ae. temenan. Ha sing konyeli ompong aku. Ompong wis le munggah kan angel to nek ompong iki. Andi ompong bengkel. Oleh munggah wis ditabik-tabik tekan ngarepe ne Nur Hudai lho. Heeh. Nggih kula ne. Lah ana wit jambu to, Dan. Kok iso bejake temang sang wit jambu lak goblok ta ompong iki. Oke, dian aku. Treke bablas omongin ning dhuwur wit jambu ae kok itu. Iso. Paling ngadeg ya, ngadeg terus ke. Iki ana wit jambu dan bingung arep turu apa arep mencoloti, mencoloti ora iso. Akhire malah wis liwat kecantel. Treke wis liwat iki omong di sini nang dhuwur wit jambu lho. Dadi ngono ceritane iki semacam-macam ya. Dadi ngono. Kaya biyen ki kok jenenge wong kan apa jenenge? Nek kowe pas posisi kan Pangan barang ya to. nek melu klub-klub nyok melu nimbang mbak berapa? Melu Pak. Dadi bareng anu nimbangi to, bar didunke nimbangi. Oh, jeneng. Nek yo pon saya kok yo. Biyen aku mesti melu engko barenge Pak Duki, Pak Musduki. Ada nang daerah kidul Gitu. kene. Iki mayang-mayang Nek nek kita nang aku ana ya dombo to, ana ya dombo biasane ra ketung. Yo, kowe sing tukang naleni kan ana sing udal-udare iku sing bongkoki aku ora ketung pembagiane ora padha nih nek klub dijak dombo. Nek kalau pas sampeyan dumbo kan iso mbakku yo temu njoleh dhuwit cok ae kok. Dombo nek ngerti aku rawani. Rawani. Ning ngerti kudu liwat wong denen. Dadi nimbangi barangnya wis dhewe to. Wis dhewe. Dombo nek ngerti aku sing kon mbageke wong liya. Ya selama orang ngabul ya wis bar bojoke jan wis batal. Wah wis ra tau ngabul. Rasane wis piye isin. Dadi nganu to biyen iki memang tradisi arep sugih arep ora arep enom cilik tuwa mesti biyen nek bisa kene ngalami ya. Yo ngalami ngedhe mbako iki. Wis kabeh ngalami ya. Yo iya tepan. Apa sih ra tak alami. Kena ge sampingan tenan to nek jaman semono. Asline dhewe iki nek wonge ora wegan iso ngan. Tetep di dhuwit kan musim tembakau ya. Makanya putaran duit gede to nang desa iki pas sumber. Putaran gede ya. Rasane ada adol opo wae iki payu. Ah bukti nopo ae ngger pas jaman jaya-jayane kae.
apa teh pas kalian Shogun biru wae. Kabeh Shogun biru to. Supra Supra kabeh. Bravo kabeh bravo. Jadi istilahnya oleh siji oleh kabeh niku kena siji ana sing oleh ana sing kena ya. Zaman biyen anu kadang mbakku mentukon 3.000 iso payu 70 barang. Iya nek Zaman-zaman akhir lah wis mulai difotokopi. Temen aku ora kan iso. oke anu barang to biyen apa impor kan. Impor saka Jawa Timur ku akeh nek saiki kan. Ya saiki padha wae, asine jeneng mbak kuwi padha wae. Ya saiki wis kasarane wis kaya suhu-suhune sih kaya wong gedhe-gedhe wis do mah nanduran Jawa Timur ditandur dirajanaken barang to. Jadi wong cilik kene marahi wong kono sing wong kene akhire ya kuwi akibate mati iki. Ana dampake kuwi, kono iso nggarap dhewe ngrajang dhewe. Lah sing wong desa dhewe ya kuwi. Nah iki beda. Saiki beda tema, ora nggon mbako, ora nggon nganu ya saiki takon. Mbiyen cilikanmu kuwi waktu pas konyol. Lah iki kan awake dhewe kan cedhak Taman Wisata Candi Borobudur ya. Nah kuwi cilikanmu ning candi, cilikanmu mbok dodol, mbok dolanan, mbok pas dolan kuwi apa pas konyol ning Candi Borobudur ya apa? Aku kelingan, iki kelingan kowe karo Pak Karyono sih kowe. Ngger bodo ki lho, ora kok ya. Bodo ki ya lagi. Ngger bodo ki mending jangan Candi Borobudur to. Heeh. Mending engko jan luhur kae luhur. Kowe rono ki bonjang itu kontel wae, aku karo Pat kae kelingan. Nang kono ki setiap ana tempat sampah ki mlayu aku. Heeh. Apa njibuki botol kuwi kan. Ae dana to. Botol sprit. Ayo botol ora jaman semono kok ayo kita iki kepiye to. Kowe nek botol ki wajib tuku gangsingan aku ndemen. Kowe nek ya wis ngalami cilik nang ngono ya alah dodol es lilin ya wis tau nang ngono kuwi ngalami iki. Ayo wis ngalami kuwi aku. Nek kowe Mas Sujinam ya Mas. Tenan aku pengalaman paling. Kira kowe barang to nek kidul candi to putar-kater adus nunggu nang ndan. Oh kae. Ono panjenengan itu. Buka gede kan muandur kaya pemadam kaya. Wis ra apa ya. Teko ora manggo klambi ra patok putar-kater adus nunggu iki bajigur. Goblok. Karo nganu. Nek pengen ngopek apa degan kuwi mesti ning candi. Kon wit degan. Ya sapang tahu. Pelem. Enggak muli pelem yo. Ya, pelem itu nek uga-uga nggo degan iki nang candi kuwi ya. Candi golek asem. Wah, iya golek asem nang gagi kae kelingan aku. Aku kan kalian kakang kuwi tiba sawet asem kan polis kae. Tau tiba ning micen ora dhuwur banget ra apa-apa. Sing bejo ini lho iki ya bejo ra bejo. Nira ki metoko. Nah, yun-yunan nggon gajah lho. Nah, yun-yunan iki kae yo banter lah. Wah tiba. Begitu tiba wis ora sambekan lho. Hah? Ya jadi kamu ora sambekan. Nah, ngono kuwi ana sing ditulungi karo polisi kan ora salah. Nek akhirnya dijajakin lho iki, mesti jajakin lho dhewe ne. Karo pengalamanku nek sing konyol iki pas nang kono kuwi ana londo to, londo wong mbuh Jerman wae apa kae. Oh, ora ngerti, heeh, ning dhuwur candi. Ha kuwi diameni lho, ning dhuwur candi ning setupa candine kae. Teko wong opeh to rombongan cah cilik-cilik, teko nyanyi sak-sake kae. Padahal nyanyi apa dayaan kuwi. Mbah apa kae. ya duwe-duwe. Ya kayak duit ya kan. Akhirnya mah difoto-foto barang. Fotone kirim-kirine yo. Fotone kirim kene tekan alamat. Kesi iki Jerman kuwi. Jerman kita ya, Jerman kuwi. Oh, njuk ngomong nggo kamus. Ya kamu. Misale kalian ini dadi mereka. Kono sing golek kamus dhewe yo. Dene ming Penerjemah ya kono suwen. kono nggo kamus le omong-omongan. Terus kayak alamat kene, kirimi tekan kene foto-fotone sing ngono. Seneng ternyata londo iki nek apa jenenge ana cah cilik-cilik menghibur dek iki ya ternyata. Malah sedek. Seneng. Iki kok iki kapan iki? Hah, wis jog-jogan lho iki. Heeh. Nah, wis. Ya kasiono. Kasihan. Dadi ngono ceritane, dadi keseruane ngono kuwi. Dadi biyen lagi temane ganti meneh. Lah iki biyen cilikane dhewe kan wis tau munggah gunung nek sura-sura ning Suralaya to. Lah kuwi sing ceritane sing paling menarik ataupun sing berkesan apa sing apa jenenge? Kelingan seprene. Anak aku paling kelingan munggah Suralaya mbuh ping pisan mbuh pindho. Nah aku pas nek jaman biyen anane mlaku to. Mlaku turut wakem ngono ki dhuwur ki to. Tekan puncak Suralaya kae ya tekan tengah bengi kae. Wah, wis ora ono anu kok ya nang turut dalan ning daerah kono lho kok ya ana cri okahan ya. Cili ya kluthuk. Cri kluthuk. Lho main gadu kae. Iya kan nek biyen yo. Nek sak
sak sprene gedhe iki ya rung tau njur munggah nang Suralaya. Mlaku ngono ya. Pisan aku pas zaman Covid kae. Ning nggo motor ora. Oh, nggo motor aku mon rono. Nek ben yo aku bareng iki. Ya mlaku padha. Iya jajaman goncor barang kita ya. Goncor. Ayo, aku kali nek kok kakangku kolis barang ya sak bantean sangu tip. Walah wis ra omong. Urunan tuku batu, Tuku batu. sangu tenda. Nah, Ale tendane gek ngadeg wae kok gek gelut antuk romo. Wah mosak masih akhirnya turu nang jopo. Gembluk. Wis tau munggah yang nggawa cewek loro kae ya munggah tetep kelingane nggawa cewek loro munggah. Mesake jane ya tekan. Sing nakalimu. mosok ora. Mau jenate modern. Oh. Jahe. Kan nek jajan iki karo ngedep gitu. Engko mangan 5 no paling akune loro, 3 ngono. Lah kok wis ngono kok ijeh omong karo aku. Rasa mulya. Aku teko nguyon nang nggone teko gokok iki Ning bakule. Oh, nang bakule lho padahal lha nang ngono gorengi. Mingkeletan meja lho, Dan. Ning mejane lak ana telapake ngene Ah, iki. taplake. Nek ra ketok ya. Ora ketok. Ya ora nguyuh turu iki ora mangan. Singgur mau ya gembluk. Ini kan. Lah nek mau paling gendeng wong jaman goreng segon ngon tempe yo. Anjuk ana sing ngomong, "Ah ora ono ijo-ijone aku terus sebrutke dong teh yo." Cemplungke langsung jeduk rodene nek Apa doyanan, apa doyanan. Karo nganu iki ceritane jaman biyen iku pas nek ning nganu kan ana selapanan pengajian turut apa pinggir-pinggir desa kuwi to. Ya waktu tang desa kan mesti nek senenge nek ngaji nek aku nang Yuda. Mesti ora tempelane kok. Nek golek tempelane sego kuwi kok. nek biyen nanti apal, nek peteke piringan. Piringan. Nek sing tetep gelem angkat ya oleh. Ning nganti apal wae. Jenenge tempelan. Dadi sego dibungkus cilik-cilik terus dibagikke ning kene jamaah Sing do ngaji. Sing do ngaji. Kowe nganti apal dan kita. Iki Nek aku nang pete iki rung tau ngaji. ngono wis tak rasa. Ngaji nang Sumong, Sumong karo Kulon Rakbeng Yudan kuwi mesti ana tempelane. Mau nek sing ngedemke tempelan baterai yo wis tau wae rong ranjang lho. Wis tau. Yudan wis tau Yudan yo pete. wae rong ranjang. Wis sak ranjang. Apa ini? Ranjang. Nanti cah siji ku man telu-telu nanti amblenger wae nanti rantai tenan. Jamanku ya senenge ra umum ya guru ngono kuwi ya. Ya kan ora seneng kepi wong Jajan yo ceh rong di duit oke. asine jaman ade pangan larang. Pangan larang ceh. Nek jaman saiki pangane ya wis gampang bocah saiki iki malah kon madange ya angel karo jaman cilik. Lawa wis sesuai permintaane. Nah, Saya kadang lemanan. angel. Nah ya. Zaman anak dhewe bapakne bali gendurane ceh ditunggu. Wah tenan. Kuwi nganu ya Asli. padahal tanpa dikon wong tuane kon ngaji ya tetep ngaji mangkat dhewe ya. Nek saiki yo bocah wis katam wis gelem wis ra gelem ngaji. Wis tenan kuwi. Ya mau apa tema apa meneh sing kira-kirane anu Sing do kalian sing konyol kuwi apa? apa Mas anu Sujinom. Nah aku mengan kuwi kae minyak dodol pas kon sekolah. Kon sekolah. Kon sekolah, mah ra tau mlebu sekolah kuwi. Malah Tenan. didol. Dodol dong bolos nang omahe sameno sandi kae pas biok. Nganti goleki aku nganti ana. Kayak Jawa Sinai. Hmm. Ora masalah. Sekolah lho tau terke mbokne terus. Wis tau kok Jawa sekolah terke mbokne. Mbokne urung tekan omah Jawa tekan omah. Mlayu tumbri sekolah nek goblok Jawa ya. Jadi ngono ceritane ya. Cerita pas lucu pas sekolah ngono ki ya. Bolos ya ono sing apa jenenge. Ane zamane aku cilik sekolah SD ku sangune ora oke lho. Rp100 iki wis. Aku sukuah kuwi. Aku kan jaman wis papat kok, Dan. tenan 10 kilo 5 kilo ae. Esuk kae jajan Rp5 kuwi jek pagi ya. Oh, esuk Rp20. Rp20 iki bubur 15, gorengan 5 kilo, rujak 5 kilo. Rp1 jek pagi ya. Ayo nek sangu 100 kae engko jek 75 kok jam kedua kae engko jajan neh. Ngono kuwi. Njok nek sing turane biasane nek karo ana dolanane lho. Sing jelas biyen jaman biyen ono orsom ngono ya. So, Baru apa kayak jenenge? Ae andalane kok Dewi to. Jane Pak Ijo wae. Wis mesti karo bubur. Remukan apa Nar sego kae. digoreng kae. Nek mbok kae. duit iki kadang sak gegeriyane ge sangu sekolah. Goleki nang kriyan. Sangu sekolah. Jadi aku ya gumun ya, biyen iki aku kan saka Semarang biyen to, kelas 6 pindah rene. Ning kono duit
Rp25 iki wis ora beredar. Dit Rp5 wis ora beredar. Terus aku pindah rene kok ning kene payu. Aku lek ya gumun. Lho kok kene kok payu padahal ning Semarang dhewe wis ora dituku ki wis do nolak ngono lho maksudnya. Ora nek sekolah misal 100. Ya apik 100 ya udah 50 dengan lah. Dan kan 100 sarane ceneng duwe kan ya. Lek nggawa kelingan Dan. Aku Lebokene ditik bendeli nggawa karet. Ya wis jaman nek kalian cilik ya pas sekolah ki lho. Sekolah ki anane sikile sisi nek kan yo. Ah mesti tak lentek kan aku. Oh iki tenan. Rambut barang ini. Lho tak lentek nek aku tenan sikile iki nyokor dong lho. Sepatu. Aku tekan kelas 6 ki nyokor terus. Nyokor. Kowe nang SD ngendi? Aku nang MI kene. Oh. Nah, kuwi biasane nek wis diroroi kancane lho. Wah, sikilmu nganti mbok sisik ngono. Ya aku tuku bakwan lho. Tak pencet lho. Tenan bakwan tak pencet. ora nek aku pas sekolah omah wis tak gosok-gosok lentek nek aku jenengan. Kowe longko sepatu nang. Kowe nek nggo seragame gak numpuli ndure coklat ngisore abang. Nek gak seragam wis apik bisa. Sampai Jadi kalau zaman biyen minyakan ya minyak lentik. Paling apik iki ya wis ora ngaring karo lavender. wah ora ngaring. Ora ngaring. Ora ngaring sing wangi kae. Iya. Nah, ngono ceritane lelucon-lelucon iki ning channel Mas Jon Yono karo Mas Sujinom karo Agung Mursaladin. Mudah-mudahan terhibur, jangan ojo lali di subscribe channelnya kita bertiga, juga ditiliki channel-channelnya, mudah-mudahan bermanfaat dan terhibur, mudah-mudahan tak doakan semuanya para penikmat YouTube ini sehat selalu, sukses selalu, amin amin. Amin. Dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih. Biasanya sing Dengan wae. sing tak